Mulang iku wis pokoke mulang, iku jenenge mulang. Mulang kok bareng jame ditambah eling. Eling nak jatahe tambah. Bareng ngerti sertifikasi ini turun, kok tetep padahal ono sertifikasi. Yo. Soale tak terangno ora paham ya Allah, pokoke ben ketok pinter ya napa. Pokoke ngaji ora kudu pinter, sementing ketok napa? Pinter. Kaya Dokter Wawan, sementing kelabinan putih koyo sehat. Kiai ngesebanan ketok. Iya. Koyo lungguh ngenten iki ben ketok khusyuk wis. Kula terangno iki penting sangat. Sampeyan tak bedheki wis jawab ae keliru lah gak apa-apa. Menyang apik keliru timbang bener. Pertama ayat sing turun atau surat turun keyakinane sampean lho, gak sing umum ya sing umum. Iqra kan. Iqra al-alaq ya. Pertanyaannya itu begini. Sebelum Nabi niku angsal Iqra. Niku rampun salat. Terus setelah Iqra kan ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Iku hampir semua ulama ndawaken klambi kudu suci mergo salat. Nggih, klambi kudu suci mergo nggih napa? Nah pertanyaannya, salat itu rasah tanpa Fatihah. Sehingga gak mungkin, meskipun Iqra secara formalitas itu turun pertama, itu gak mungkin secara faktual. Soalnya secara faktual itu Fatihah, buktinya wis ono salat. Oke lagi mikir toh, ya mencari ya, bergaya lagi ngaji. Lah orang pati pinter seperai rong tahun, ora goblok meneh. Jadi nata kok kenapa goblok seperai rong tahun kok marah-marah gitu. Sementing ben ono sing disalahno napa? Urip ku butuh ana sing disalahno. Kenapa mondok goblok? Mari jarang untuk kiriman. Lah kok ora kakean kiriman. Kenapa goblok? Kakean dhuwit malah goblok. Dadi butuhe urip ku duwe apa? Alasan. Kenapa goblok? Mari bapakku ngembarno aku. Ya itu dadi goblok. Kenapa goblok? Bapakku kurang, mulane ora teku. Dadi urip ku butuh ana sing disalahno. Yo. Tapi ngono iku pecundang terangno. Kenapa melarat? Mari negara gak peduli. Lah kenapa melarat? Negara kakean ngekeki dhuwit malah akhire iku gak pekerja keras. Keliru wae wong liya. Tak terangno. Melihat ada perintah sholat fi awalil Islam. Jadi kabeh ahli tarikh sepakat awal ono Islam, itu awal ono sholat. Sehingga nih cerita-cerita Abu Bakar itu menyembunyikan sholatnya. Pertanyaannya nggak ada sholat kecuali melibatkan Fatihah. Berarti jangan-jangan sebelum itu sudah ada. Makanya Fatihah termasuk yang berulang-ulang diturunkan. Lagi mikir gitu? Ya alhamdulillah sih saya mikir. Gue malah rai sodan no. Sana dia pengumuman pakai masker, jaga kesehatan. Kiai macam-macam, ono sing alim, ono sing tukang gawe napa? Pengumuman. Ono sing bajune bedakno wong mati, wis macam-macam. Tawadhu. Yo rasa dongakno ya rugi dongakno iki angel. Sing kok entuk dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong itu donga terus ya oleh, jarang donga ya oleh. Tapi nek sing jarang donga niati mergo wis didongakno Kanjeng. Ada ulama jenis Sufyan Ats-Tsauri ku jarang donga. Mulang ya senengane. Mergo dekne iktifak ngalap cukup mbek dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong mulang itu otomatis untuk dongane Nabi. Mergo Nabi nganti ngendikan ala khulafai rahmatullah. Wong sing genteni aku mesti entuk rahmat Allah. Sinten ya Rasulullah alladzina yuhyuna ma amatahun nas min sunnat. Yang gelem ngurip-ngurip ilmuku yaiku untuk dongaku. Jadi kowe donga mbek nangis, mbek aku ngaji ku cek mandi aku ngaji. Buktine kowe donga keramat, cek keramat aku. Mergo agar sing ngulang untuk dongane Kanjeng. Mulang sing bener, orang umum-umum tok koyo Hamdan Moga. Mulang maksudnya mulang iku mulang sing bener, maksudnya ora ono order. Mulang anggere jame tambah eling jatahe tambah. Mulang apa ta niku? Iku mergawe ora mulang. Mulang iku wis pokoke mulang, iku jenenge mulang. Mulang kok bareng jame ditambah eling. Eling nak jatahe tambah. Bareng ngerti sertifikasi ini turun, kok tetep padahal ono sertifikasi. Yo. Kalau mboten gejol ngeliya gejol Hamdani mawon tenan. Kalau jeling dhewe Mbah Mun anggere mulang Wahab, nggih kados kula sakniki mulang itu tenanan. Jadi Mbah Mun iki go ngafaroi pidato. Niki dawuh Mbah Mun mboten dawuh kula. Mulang tenan yo ngene iki swarga. Kok ora ana santri sing bayar. Pidato iku ora ana sing bayar. Mesti yo mulang yo muga-muga diganjar. Tapi cara pengiran ganjar wis duwe alasan. Wis entuk amplop maksudnya cara pengiran ra ganjar wis duwe alasan. Tapi nek koyo kula mulang ngeten iki ora diganjar pengiran buangkune. Mulang sing ngrungokno Hamdani wis gak roh kiai ne misale aku teko terlambat ya salah lho sing mulang kok ijek salah Gus saya men kok suruh rawuh piye
ribet. Ini ganjarannya gede. Ya mulang ono loro ini dewe guru-guru. Ono mulang tenanan, ngenteni sing mulang tenanan fid dunya wal akhirah. Ono mulang order. Mulang order ya muga-muga sih diganjar ning akhirat muga-muga, tapi sifatnya muga-muga apa? Mergo pengiran di alasan ra ganjar lho, Pak. Wis nyorek ngono kuwi. Dokter ya padha novel. Padha kabeh maksudnya iki aja kok terus dokter ngrasa kemulih dokter ya padha nak ngobati wong sing ana catetane ya ana hitungan donya, ana sing ikhlas ya ana hitungane. Maksudnya pengiran ora kena dibodoni. Padha kabeh semua sistem dunia ya sama. Tapi sing tok opah ya apik daripada nyumah diamuk bojo. Ikhlas tapi bikin ketidakstabilan. Kowe ikhlas ning omah geger kan perkara entuk apa-apa. Mulane kanca kiai ning Indramayu kisah nyata. Pak Bak aku latihan kiai iku tau udan-udan guling, sepeda tak cekeli amplop. Agar amplop ijek selamat. Tak takoki lho kiai kok gak ikhlas. Ikhlas Pak Bak, tapi piye carane mulai ra go apa-apa iku. Paling nerangno bojone iku. Piye? Ya terangno wae sepeda golek amplop ilang. Tetep salah. Ya tapi mau ngomong aja kayak tersinggung ya muga-muga sementing iku Qur'ane ngoten nggih napa? Ya qaum ittabi'ul mursalin sapa ittabi'u mal la yasalukum ajra. Jadi takrif rasul itu banyak. Jenenge rasul mesti kenal malaikat Jibril untuk wahyu ke Allah. Iku takrif sebenarnya. Tapi Allah kepengen memaklumatkan di antara definisi rasul mal la yasalukum ajra. Wong sing nak mulang ora njuk opah. Wis guling-gilingan. Mulane iki sing wis guru-guru ning madrasah, ning SD, pokoke ning sekolah formal iku mulangi non formal kudu banter. Nggo ngafaroi, nggo ngimbangi, sing tambah jam ngrasa tambah apa? Wis moe kowe dhewe sing ora. Maksudnya iki ngomong hak tapi ya rada pahit-pahit sithik lah ben kowe nak mati disangu lho maksudnya. Ngono tok tujuan kuwi. Lu klon punya desa binaan teng Sragen teng ndi itu tanpa ngundang. Saya kalau ke Jogja tak ampiri. Tanpa ngundang ya ora janjian, gua anggere teko. Ayo ngaji ya sudah ngaji. Enggak janjian, enggak ada, enggak tak telepon. Ya kadang sing ngaji wong 100, kadang 50. Tapi kula jeneng yang keramat lah ya akeh sing ngaji meskipun ora janjian. Nek wong ora keramat iku publikasi nganti mati urip matine urip. Jeneng ora keramat. Angel ngangkate angel. Kowe cara tak iklan ning TV lah enggak ngangkat. Iso. Iya, kandulan. Ya tak kandhani ya dadi mulang sing entuk baji iku ya oleh. Lan ganjaran akhirat muga-muga ya entuk iso fidunya hasanah. Ya kok kaji tugas ngoten niku. Kaji tugas itu untuk gaji. Ya kudu syukur fidunya hasanah fil akhirati hasanah. Tapi yo beda mek kaji sing adol Tegal mosok pangeran bukan madakno. Gak iso ngarepe pangeran. Gusti kula yo kaji. Tapi kita tenaga musim untuk piro? 3 dosa. Terus tok kowe ya kaji. Oh enggak kudu Tegal kula kadol. Wedhus kuru kula nggih kadol. Pitik kula jek mlayu kula cekel Gusti nggih mayoran nggih syukuran. Kira-kira padha gak kaji kadol mek kaji entuk? Gak jawab ya, Jujur. Gak jawab. Yo beda, ora padha kok di padha. Tapi sing tugas yo apik. Misale ora ono sing tugas kaji sing adol Tegal yo ora ono dalane. Paham ya? Sampai maro Mekah marah keliru ning syariat Abi Jahal malah repot kan. Dong yo. Artinya sing kaji tugas nak kepen ganjarane akeh. Misale tugasé 10, lakoni kebaikan 15. Lah sing 5 iku ikhlas, apa? Paham ya? Jadi misalnya tugasnya kok jam 8 sampai jam 4. Bengi ra dikongkon lah tugas golek wong kan Indonesia sing ilang, golek mama sing ilang. Sing ayu ora sing ayu apa. Nggo ngafaroi sing tugas. Dong ya iki jasa sekaligus. Lho kula bolak-balik kaji tugas iku, tapi ya tak ora ngrasa ganjaran. Maksudnya ya tak sebagian duit tak sedekahno aku ya tugas di luar kewajiban nggo ngeling-eling faktor perintah pengen. Cukup pepe tugas jam 8 sampai jam 4. Bareng jam 8 pas mlaku-mlaku ning mall ana wong tersesat ora jamku. Oh, bocah kok ora bakat ahli swarga, Bro. Dong iki clear ya iki Muharram ben nonton niat. Maksudnya ini kan wulan apa? Haram ya nonton niat iki mumpung tahun baru. Nonton niat sing apik tambah apik, sing elek rondo rapati elek wis. Nah apik kaboten yo elek dikurangi no. Tak warai ini jajah Mbah Mun. Aku nak mulang ini ki hak koyo ning swarga, mulang wah pas. Mergo mulang ini ki ra entuk apa. Lan aku pidato ora entuk mergawe. Iku tak kafaroi. Hasilnya tak gue pondok, tak gue ngurmat santri. Tapi ngaji tenan yo ngene iki, mesti ngaji wong ra jelas-jelas ngeten iki. Mau urun salam Muhammad sallallahu alaihi wasallam urun ngono tok. Wis rapati paham. Pokoke nggo rame-rame no. Ya tak bare mergo ya pas iku cek eling kula Mbah Mun dalil ya qaum ittabiul mursalin wa ittabiu mal la yasalukum ajra. Padahal ma'ana rasul itu punya definisi banyak, yaitu orang yang dapat wahyu dari Allah lewat Jibril, orang yang dapat kitab suci, orang itu definisi rasul. Tapi di Yasin titik beratnya definisi itu yang tidak minta upah. Ya definisi rasul itu kan kata. Misalnya orang yang dapat wahyu, yang dapat kitab suci, yang disuruh tablek,
Tapi di ayat itu enggak bakas itu semua. Sing dibahas apa? Ittabi'u ma laysa lakum. Fal, rungokno fal, beberapa krungu wae nek diterang. Dadi definisi rasul sing gak njaluk opah. Untungnya definisi dokter ra ngono. Definisi kiai ora. Ya ana kiai sing bali lho niku rasul Gusti, karena rasul kudu maksum kudu sempurna. Nak kiai mboten perlu. Ya oleh ngelah-ngelah ngono iku ya oleh apa? Ben pekerjaan ngelah napa? Tapi kula cek eling dhewe Mbah Mun. Mulane kiai-kiai kados Mbah Zubair riyen mesti di desa binaan. Kula ngantos sakniki niku teng Jogja nggih. Ada kampus yang saya kerja profesional dapat royalti. Tapi saya mesti menyertakan ngaji-ngaji yang tidak dapat apa-apa. Guling-gilingan itu perintah pangeran. Napa? Guling-gilingan itu sing perintah. Ya dan ya dadi nek duwe tugas ning madrasah sing jam tambah, kowe entuk tambah ora apa-apa. Tapi nambah jam sing di luar. Nggih apa? Di luar jam terus aja arep-arep. Ikhlas. Engko nang kas masjid mbok tarik. Mulane masjid kok kodo takmir. Kulo nggih sering ditakoki wong bingung. Gus, wonten kiai ngaji rutin teng masjid. Disangoni nganggo dhuwit takmir wasal apa mboten. Kok takokane wong medhek. Lah tak takoki lho kowe kaji sugih tak kaji melarat, kaji sugih. Nak wakofe kanggo bangunan gak oleh disangkno kiai. Tapi nak wakofe kanggo kemaslahatan masjid oleh disangkno kiai. Maslahate masjid ku nak ono napa? Pengajian. Nak kepengin ora khilaf ora usah tafsil sangoni kiai ini. Kowe kepengin nganggo dhuwit kas masjid kan berdua murah kalah ngono. Kok malah mbakmu lho Gus. Takok daripada ngomong di kesempatan ngamuk ya mending ngono. Ya kan misalnya ono masjid lagi dibangun. Kira-kira entek 200 juta. Semua orang nyumbang tuh kan bayangannya kan digo masjid sing entek 200 juta. Jebule kayak pengajian akbar entek 10 juta pakai uang itu. Kira-kira sampean ketemu pangeran terus yang nyumbang dikonfirmasi. Kebetulan kiai ini nyuwun sewu mlete atau tidak sesuai definisinya. Misalnya kiai ini NU, lala sing teko sing ngaramno tahlil misalnya. Utawa sing nyumbang iku ora ngaramno tahlil, sing teko nyariatno tahlil. Donatur ngene iki kira-kira ikhlas gak? Misalnya aku iku pengagum wong alim. Jebule kene Hamdani, ikhlas gak duitku digo Hamdani wis. Gak jawab jujur. Kira-kira ikhlas iki digo kran apa digo ndak jawab wis, jawab dan. Betul. Lha niki hukum lho, mboten nyindir sinten mawon. Mulane ngendikan Imam Ahmad, Abu Hanifah, wong nak wakaf ning masjid kudu ditambahi wa masolihihi napa? Mergo anggar go masjid ku maknane pikiran wong mesti bangunan kan, digo kran, digo keramik. Jebule go pengajian akbar, go podium tok misale podium tak piro sing mewah piro ta? Gangsal juta. 20 jebule wong ape wudu ora ono krane, Beb. Sono sing jeding kepleset perkara ora layak kamar mandine. Sing umpama di 20 juta iku gue iku selesai. Hisab gak kira-kira. Wah, buan terus. Kadang sing setuju adil ya rada drengki, ribet manusa ku ribet. Sing setuju adil ya rada drengki, sing setuju gak apa-apa iku nyepelekno hukum. Kae milih didrengki mek nyepelekno hukum. Biasane ngono manusa. Sing cenderung adil iku rada drengki. Muantol nang balik untuk sakmono. Sing munamuni ra apa-apa cenderung nyepelekno hukum. Jadi anggar hukum mesti bena huma. Wis pangeran nggih hukum mimbeni damin, mimbeni farsim wa damin. Hukum itu mesti ngono. Sing munamuni halal mesti nyepelekno, sing munamuni haram rada dreng. Iku manusa, wis ngono manusa wis lakone. Lah hukum kudu ning tengah-tengah, kudu labanan khalisan saikhal lisan. Ya contoh tengah-tengah ngene iki rungokno tenan. Misalnya ono masjid wis sehat, semua bangunan sehat, sistem wudu sehat, sistem sesuci sehat. Iku kan kebutuhannya wis rame. Takmir lah ngramekno masjid. Lah ngene iki nggo nyangoni Hamdani kok nyanyi apa. Mesti ya nyanyi sing religius. Ora dangdutan maksudnya iku ya saleh. Tapi ono masjid sing 200 juta itu uang induk. Jatah kamar mandi, jatah keran, jatah. Jebule bogo pengajian kalong 50 juta. Mu perkara nekakno tokoh nasional misalnya. Ya cara ya mesti hisab le dul wong duwe induk kok dienggo. Paham nggih? Pemene panitiane suku anggur merah, anggur putih. Wijo terus nang omah mangan bar mangan bontot. Waduh, nganggo dhuwit kas napa? Masjid induk tabane. Dadi kedah dibedakno ya hukum iku mau mimbeni farsim wa damin. Terus ada tadi kalau sampean muni haram, jangan-jangan itu maslahat kanggo masjid. Nak kowe muni halal, wong wakofe ku lilil bina walit toharo kok dinggo panggung. Dong ya. Setuju ya? Iya dan iya. Setuju sing haram tak halal tak tengah-tengah. Ya baleni aku iki ngaji baleni. Dong ya.
Hukum mimpeni fardhu wa damin iku hukum sing bener iku sing lahirna labanan khalison. Kowe mun muni haram, kok nak masjid iku mati ra ono pengajian iku ya repot. Mun muni halal keseringan nganti gerus anggaran thaharah suci yo repot. Kowe ngaji ini lho. Ngaji ini halal ta haram? Nak delok golek ilmu halal, tapi nak delok dari bojo, wong ngajine yamene kok isuk wis teko. Nak ra wong edo kewajiban ora ono. Ya eling-eling dadi hukum iku antarane ya mau misalnya masjid mati mergo ora ono pengajian, kowe disalahno pangeran. Terlalu ono pengajian sing nganggo kas masjid sing iku jatah sesuci, kowe ya disalahno pangeran. Kau wakaf itu tidak boleh digunakan kecuali peruntukan niate wakif. Dan niate wakif bayangno kan tak sumbang 10 juta ben krane iku enak anak wudu. Jebule nggo pengajian akbar tinggo podium. Semono kiai niku beda selera mbek kowe. Kula bolak-balik kula tak kiai sentek laporan, Gus, masjid kula, Gus. Riyen tak wakafno kangge tahlil malah sakniki tahlil temen niku diharamno. Sing walian yo nate. Gus kula niku berkeyakinan ngoten niku bid'ah. Saiki dienggo ngoten niku. Bar saiki. Lho kan mesti wong nyumbang kan pikirane kan ana masjid dibangun pikirane duwike iku dadi keramik. Dadi keran. Wong kula sering ketemu tiyang mboten nate itikaf, tak takok kowe ora tau itikaf napa? Kula nyumbang keramik, Gus. Keramik kula semun itikaf. Jadi bayangane ora nggo nyangoni mubalek tapi nggo keramik. Kemudian peruntukannya jadi podium. Ya tapi ke misalnya ngaramno yo kliru, masjid itu yo ora urip nek gak ono pengajian. Yes ngono, hukum iku mimpeni fardhu wa damin kudu nglahirno labanan khalis. Jadi senine ngelola hukum iku kena farsin yo najis, kena damin yo najis. Mesti ora bener, kudu nglahirno labanan. Kok ngelola wong wedok. Wong saleh ngeduwe wong wedok, iku ya apik. Maka para wong wedok fitnah, iman-iman sak hamdani itu ribet. Iman pas-pasannya para wong wedok ayu kan masalah. Tapi misalnya wong soleh gak gelem ngurusi wong wedok terus ngurusi wong fasik, kayak disalahno pangeran. Gara-gara wong soleh gak peduli akhirnya wong wedok iki dibina wong sing ora bener. Al-i'rad an ta'limihinna juga al-i'rad an irsadina. Jadi repote ngelola wong wedok kan. Ngelola pejabat ya sama, ngelola masyarakat ya sama. Tak baleni ae. Kowe i'rad anin nisa, alasanem firaron minal fitnah wa apik. Aku mau para wong wedok ben ora kena fitnah wong wedok apik. Tapi juga firor an ta'limihinna wa irsyadihinna. Berarti kamu juga enggak ikut proses mengajari. Tapi kowe ngajari tenan yo fitnah tenan imanmu sepiro. Lah, hukum iku ora nganen yo ora ngiri kudu labanan khalisan. Dong ya. Kowe yang pejabat ya padha, kowe parek pejabat engko nang omah. Ora parek nak pejabat parek aliran sesat, kok sing repot ya Islam. Parek kowe men proposal wae. Yes ngono wis kira wis do tuwa to paham to maksudnya nggih tengah dong ya. Dong to ora? Wis cerdas. Lan kula niku teng mriki termasuk kiai utama. Kula ngajak Hamdani Kang Ali terus semua. Merkara wis kiai, misalnya tak nderekno aku terus masuk kiai kok nggawa sandal, nggawa tas kan yo kapan dadi kiai? Tapi nek ora tau tak jak yo ora roh carane dadi santri. Itah itu kok kiai dhewe. Ya kok ngono lah kok wis iki. Dok ya. Angel temen rong kowe. Mulane Quran iku jamiul kalim, ora ana kitab suci kaya Quran. Iku nak gawe aturan ngono. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi kum min baini farsiw wa damil mesti nglairno labanan khalisan. Wis ngono. Wong wedok ana wong saleh kok ngeduwi wong wedok, ngeduwi pejabat, ngeduwi wong fasik. Apik dari segi jauh dari fitnah. Tapi yo disalahno pangeran. Nah iki dibina wong fasik. Salahno wong gak gelem bina pejabat, jule ketemu kiai sing pahami beda. Yo repot kita salahno pangeran, njuk ngaji kowe ora gelem. Channel YouTube Humairo ABL. Tapi bareng kowe gelem kok terlalu over, terus eling musala Banjang. Pertama sumbangane nggo musala cek apik. Suwe-suwe sanyo omah yo kok dilaporno. Maksudnya mboten nyindiri hukum guys, iki muharram. Ya nata niat ijro. Iya. Angel. Ngandani kiai-kiai latihan yo angel. Proses. Mulane Abdul bin Mas'ud itu mboten nate ngajak santri. Nang ndi-ndi mboten nate ngajak santri. Alasane dzillatan litabe wa fitnatan lil matbu. Masyhur teng ngene kiai. Wong nak kesuwen ngajak santri iku suwe-suwe iku njupuk gelas lho 2 meter ra gelem. Mindah gelas lho ra gelem. Saking suwene ana pendereke. Jupukno, Cung. Jupukno. Suwe-suwe iku yo lali ra dekne iku abdun. Dekne ning ngarepe Allah dia namung kawu. Tapi nak kowe ora tau ngajak santri yo ora roh carane santri iku didik piye. Yus ngono pangeran. Dadi wong nak kesuwen ngajak santri. Wis santri saleh lah kiai ini saleh lah nak kesuwen. Iku yo nganti kaget tenan cara sandal orang walian yo kaget tenan.
Suwe-suwe lali. Hamdani sering nderekno aku iku lali. Malikno sandalku ora tau. Mergo kesuwen dadi kiai. Lho kayak iki cerita, maksudnya iki cerita. Jadi nak kesuwen itu tetep rapi. Tapi misalnya kowe kok kesuwen dadi santri men apa? Amen noto sandal kiaimu. Suwe-suwe kok yo lali. Bareng sandalan ditoto malah kaget sandale sapa. Jadi pokoke kabeh berlebihan iku rapi, napa? Jadi sing dawuh Abdul bin Mas'ud, nak ning ndi diderekno santri gak gelem. Mergo sing derekne kuwi ino, mergo kudu nurut. Sing diderekno lawan fitnah terus kumalu hur jenenge dilatan ditabe wa fitnatan lil matbu. Ya misalnya kita dadi kiai nek kesuwen, wong mobil gue nyupir yo ora iso, noto oli ora iso, bareng oli telat karek ngamuk. Banyu radiator telat yo karek. Wis kesuwen. Mestine yo salah sing duwe kuwe kok bareng telat kok supir sing mbok. Tapi nak kowe dadi kiai kesuwen tawadhu amen nyupir, mikire menapa pengajian, iki oli entek untuk dhuwit kondi. Akhirnya pas pengajian ora cerita hukum, cerita oli. Ketawaduan amen nyupir ya. Lah wis pokoke hukum mesti mimpeni farsiu wa damin. Iku nak iso baini tenan antara betul iku nglahirkan labanan khalison saikhul lisyaribi. Nanti mulane iki ngaji niki Muharram niki dawuhe Mbah Mun, dawuhe bapak, dawuhe guru-guru apa-apa iku seimbang. Nanti jare Mbah Mun kancanan wong cilik terus gak maju. Kebakasane iku mangan sembako. Terus Indonesia sih mikir jembatan, mikir hal-hal publik sapa wong asing dipikir amen pribadi wae kowe kancanan wong cilik, anggere iso mangan ya wis cukup. Tapi kowe kancanan wong gede terus ya sombong. Ya wis ngono. Mulane koyo kula dadi kira jelas, kula kancanan pejabat ya gelem, Hamdani ya gelem, Hamdan ya gelem, sak kecekele lah pokoke urip ngono wae. Iku ana elmune, iku nggo ngelola mimpeni farsiu. Badan. Iku nglahirno labanan. Mulane tuntut top iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya apa akrabe Nabi mbek Bilal ambek Ammar. Tapi ora akrab-akrab banget. Cara akrabe mau ambek Bilal mbek Ammar, mungkin ndak punya selera untuk futuhat. Untuk futuhat ning Romawi, futuhat teng Palestina, teng Konstantinopel. Baru kayak kancanan wong Quraisy. Orang Quraisy itu punya selera. Abu Bakar itu pedagang internasional, punya selera. Ada daerah mana yang belum dikuasai Islam. Umar itu selera. Mergo Quraisy. Mulane dawuh ulama-ulama tarikh, untung sing dadi khalifah wong Quraisy. Dadi duwe selera napa? Jadi artinya gini, koyo opo Nabi akrab Bilal Ammar, tapi tetap atau kandidat khalifah. Ngono iku kok angel temen nerangno kowe. Paham ya? Ojo kowe para wong melarat terus khalifah ya wong melarat iki. Yo ribet kan. Gak bakas jalan tol, bakas sembako terus yo ribet. Paham ya? Tapi nak kancanan wong sugih tok bakasane sembako, bakasane tol jebule ra mikir. Rakyat yo melarat. Dong ya. Yo ngono angel temen nerangno yo dong ya. Dadi ngelola hukum iku kudu mimpeni farsiu wadam. Ini ku kelola nglahirno labanan khalison saikhul lisyaribi. Jadi kaya apa Nabi senenge ning Ammar, ning Bilal, ning Suhaib. Tapi Nabi nak rembukan hal-hal besar mesti Abu Bakar ambek Umar. Kok iki Quraisy dan tokoh. Dia selera, ini tokoh ora gadar apa? Selera. Mulane Umar nak nangisi Kanjeng Nabi ku gagah ndekne tokoh. Ya Rasulullah, nangis kenapa kok nangis? Mergo roh Nabi ku gegere bekas khorisun nakhl. Napa ya karo saiki? Kloso pokoknya Nabi ku bekasnya kloso sing kasar tuh. Pokoknya kloso. Alasannya Umar apa? Saya ini sering jalan-jalan ke Romawi, ke Persia dan raja-raja mereka fina imihim, mereka dengan segala wah, sehingga tidurnya ra perlu bekas ning kasur empuk. Punya selera. Jadi kita peduline mbek Kanjeng. Bilal ora ngono ya biasa wae santai. Wis, aku yo bareng ngono kan ya ribet. Jadi gak heroik kan. Misalnya kayak aku melarat terus numpak mobil elek macet. Kelangan Hamdani ya biasa wae. Wingi motor kula nggih macet Gus kadang kok yo ribet. Nek ketemu wong sugih kan terus ditawari genti Gus. Kan lumayan apa? Dong ya. Ora ketemu Hamdani, wah wingi kula motor kula malah watuh Gus. Malah diceritani. Roh kiai ini madharat itu santai apa? Lagi dong ya tak balen ya. Dadi ngaji ku kudu seimbang. Kowe wingi-wingi Rom surat Iqra iku paling pertama. Iku ya wis pinter. Ya wis saiki tak tambahi tambah pinter. Iku ana ulama darani iso wae hakikate iku Fatihah. Mergo awal Islam iku wis ana salat. Dan perangkat salat yang enggak bisa ditinggalkan itu Fatihah. Ya tapi ora sombong wong akeh terus kowe koyo pinter ya wis biasa wae. Biasa wae ora biasa wae ora usah sok-sokan kok. Biasa wae. Cuma logikane ngono. Mulane ana wae ulama diarani awal suratin nazalat itu napa? Fatihah. Mergo alasane wis ana salat. Lah salat iku mesti
Masuk sholat maca hizib nasor kan yo ora ngarep. Maca jal-jalut kan yo ora ngarep. Sholat yo maca apa? Fatihah. Nah terus ketika turun di Madinah itu pengulangan, makanya tidak bisa kamu katakan Fatihah itu Madaniyah, tidak bisa. Ini jenis surat sing turunnya berulang-ulang. Balin. Nerang nopo nak kamu bangun berapa paham. Maksudnya ya iki maksudnya takarrur nuzulu yang ini. Dong kan saya. Wes. Saya baleni mimbani farsiu wa jamil labanan. Oh, kon sa'ifal syarifin. Apalan ayat ngono tok apal. Kalau sering ditamu kok waduh, Gus aku dadi murid. Nembe hafal juz amma. Jangan semak, aku pengalaman ya. Yes, tidak samsul kirat, pun sini ikut. Aku kan roh pantangan yang hafid itu nak sama ya, bang. Tidak samsul kirat, tidak nuju mungkat darat, tidak jibalu, suyirat, itu mesti mubang-mubang. Waduh, agar pantangan yasin, ayo faidahum jamiul lati ramudurun, ijak komitun. Akhirnya, oh sing iku leh Gus. Ya nak sama kul huwa ketunggal ya. Seribet. Soalnya pantangan sesama itu samsu kuwirat mereka kan. Mana orang sholat ini kisah nyata. Ono imam engkek, ya engkek itu ya engkek. Sing makmume loro itu hafid kan. Iki kisah nyata. Ngkoncoku kabeh. Sing imam ya kancaku, makmume sing hasud itu ya kancaku. Lah imam debutan kepengen engkek maca ida samsu apa? Lha sing wong loro iki sing urung takbir. Engko ditani terus kepluntir maksudnya meluntir. Tenang. Bareng wa idal mau udatu suila terus mubah. Lah cek iki wis maca Fatihah wis bar takbir lho tenang. Jadi imamnya kebulet kepeluntir sing kalori batal sholat iya bener kowe iku wis bar Fatihah bar macam-macam spontan kan kali bareng ro imamnya meluntir lho tenang mulane ora usah engkek pokoke nek imam iku sing surat favorit lah kul huwa apa lah dibang engkek terus apa iya bulet iku nak maca lonton rawan lali nak cepet sakjane nak wong hafid kan seneng cepet ya mergo lisan wis manggon ya tapi kan isen nak Jumatan cepet sajane suara lali pun cepet. Ida samsu kuwirat wa nuju mungkar wa balu surat itu syaru itu wa surat itu haru surat itu kan eling. Nak London kan mamang. Ida samsu kuwirat wa ida nuju wali. Wis eling di rumah wong akeh. Oh. Ruwet. Ya dadi takarrur nuzul ngoten kula balen malih. Ayat terus juga sama kejadiannya. Ketika Nabi di Mekah ya dikonfirmasi roh, ketika di Madinah dikonfirmasi roh. Lah iku karena yang tanya itu berkali-kali dari kelompok yang berbeda. Makanya rujuk wa yasalunaka biasanya ulama ndarani kufaru Mekah, kadang ditulis Yahud. Rujuke yasaluna iku sapa? Wong akeh iku sapa? Karena takarrur soal akhirnya nglahirno takarrurun nuzul karena pertanyaannya berkali-kali, jawabannya berkali-kali. Paham ya? Nabi ora iso model koyo kowe terus. Kan kemarin sudah tidak bisa. Nabi itu ummi. Ummi itu lugu, memang bagus begitu. Jibril turun lagi, nerangkan lagi. Paham ya, terus niki apa? Anamidalika ayat wal Fatihah wa suratal Ikhlas. Karena sama, di Mekah itu Nabi juga punya pertanyaan, ya kurang ajar, wong kafir jangan kurang ajar tenan. Tapi mbok mangkel iku ya ora kena, pas iku nyen ra roh tenan. Jadi Kanjeng Nabi kan kritik, pangeran kok kuwatur, rupane hubal lata, ana sing kopera, ana sing komas. Oke, ya ada pertanyaan yang yo pangeran yo ora komas, ora watu, ora kayu, ora daging manusa. Malah jape wong kafir jape yo kurang ajar tapi masuk akal. Siflana robbak, amin dzabin amfidotin amnu khasin. Nah ngono terangno lek mat aja muni ora emas, ora perak terus jenis pangeranmu materine apa? Iki tenan kula ngaji tenan nih. Akhirnya turun kul wawahu ahad. Jadi wae jape walam yakul lahu kufuwan. Oh pangeran kurang niku kabeh. Lah ternyata mungkin apa menah zaman dhisik ono mesos to. Jawaban itu sing paham kan ya yang tanya itu. Misalnya orang 10 ya orang 10 itu yang terkonfirmasi jawaban, paham ya? Nanti ketemu orang yang berbeda lagi, tanya lagi, akhirnya kan ya kira-kira ngono dong ya. Nah gue kan gak nganggur swear. Dong ya. Ya kira-kira ngono. Mulane suratul Ikhlas termasuk sing terulang-ulang. Turunnya mergo pertanyaan siflana robbak. Amin dhahabin am fiddatin am nukhas itu terulang-ulang. Dong ya. Berarti berapa tadi yang didhawuhna Sayyid Muhammad terulang-ulang? Ayo, waca ayatul roh, Fatihah, surat Ikhlas. Jadi logika yang gampang itu tadi ya. Kenapa Fatihah terulang-ulang? Karena syarat membaca Fatihah salat harus Fatihah. Kalau kulhu jelas karena mereka tanya siflana robbak. Muhammad, jika Tuhanmu tidak min dhahabin, tidak min fiddatin, tidak min nukhasin, tidak min khosabin, tidak emas, tidak perak, tidak apa-apa, lalu jenisnya dari apa? Terus dijawab Muhammad ini walam yakul lahu, bahwa Tuhanku tidak sama itu semua.
Lah iso bayangno zaman dhisik gak ono medsos, gak ono apa disatukan oleh kan ono sing takok meneh kok ketemu. Mau sing jawab wong Kudus. Bareng jawab Kudus ketemu Jepara. Bareng ketemu nang Maroke ngene kan ora paham takok nek nek. Ruwet kan? Utawa ketemu Hamdani bar takok wingi sesuk lali. Nang nek. Pokoke walhasil takarrurun nuzul mergo wujudil muqtadi. Lha iku sing disebut wa minha wujudul muqtadi. Ngene muqtadi itu wujud soal, ada yang menjadikan seperti itu, ada kondisi yang menyebabkan itu. Paham ya? Berarti itu termasuk apa? Wujudul muqtadi. Ada yang menjadikan harus turun lagi. Wes dong yo. Wes bar gitu tok ndi. Ngatelu cek. Pokoke pun ngaji normal ya, seni pun Muharram wis. Ketok kopi ki wis sungkan Hamdani wis. Kopi ini baru kayak kata, jadi sing melarat asli kok Hamdani itu dia alasan. Kenapa melarat? Sok kena kopi itu. Usahaku jatuh, padahal sedurunge kopi itu ya wis melarat, tapi kan. Wae kopi genane nyelametno wong akeh. Wong sing praiso nafkah ibu bojo dia lah. Mari wae ngene dik. Aja men nuntut blojo wae apa? Kopi. Pandemi. Padahal asline tampo iku ya wis. Genane dua alasan kok. Oh kan ada nih, rai-rai ini ketoro. Gak kemarin yang gak iso nafkah ibu bojo, gak iso nukokno anak alasannya pandemi kan? Terus sebelum itu mampu nggak? Ampun boten kan? Oh kena gue alasan nanti. Musuh. Jadi sebelum ada pandemi lebih parah ya? Jadi rasional. Ngono kok ngono. Ya Val, kayak gak nyangka tuh ono wong diutek kaya Hamdani. Gak nyangka tuh. Nak ning donya ono unik ini gak nyangka. Pandemi kene niku sakake, tinggu salah-salah. Orang iso nafkah ibu bojo mergo napa? Balas. Ono kiai ora tau payu pidato, tak tahu kenapa ora tau pidato pandemi guys. Lah sedurunge iku ya padha wae. Repot-repot. Wes iku dong ya. Kenapa surat atau ayat diulang-ulang? Karena ada al-muqtadi apa? Al-muqtadi. Atau idharu fadlin zaidin lil mutanazzil. Kayak Fatihah karena seringnya dipakai maka sering turun. Maka begitu penting, begitu diulang-ulang. Gamane cara Jawa kayak pari lah. Pari berhubung penting makanan pokok mungkin 1 tahun di sawah itu bisa ditandur 3 kali. Tapi nek koyo uwi barangan ditandur seumur hidup wis. Ya kira-kira kon sampai sering diturunkan betapa urgensinya surat itu. Iku jenenge apa? Idharu fadlin zaidin lil mutanazzil. Wes dong kabeh iki. Wis pinter to? Siji at-tazkir wal mau'izah ayo baleni, coba. Ben koyo zaman TK lho. Siji at-tazkir. Yo nomor 2 wujudul muqtadi, nomor 3 idharu fadlin zaidin lil mutanazzil. Terus sing takarrurun nuzul piro sih? Ayatul Roh, Fatihah. Saiki diwalik wae ben gampang ngapalno Fatihah, Ikhlas, Ayatul Roh. Ayatul Roh mesti lali ra ngarep yakin lali wis. Yo diwalik wae yo. Fatihah, Ikhlas, Roh. Ora usah muni ayat Roh nyawa malah gampang ngiling. Ditambah ayat tambah bingung. Nah, baleni apa? Fatihah, Ikhlas, Roh. Wah pinter-pinter wis. Top pokoke wah. Nah, terus fungsi berikutnya model surat, model qiraah sab'ah. Terus banyak ulama iki cerita sab'ah ya. Kanca-kanca sing nekuni sab'ah niki kesempatan kula terangno. Tiang Tamim. Wis gamane wong Kudus mek wong Demak ngomongnya beda, Pati Kota mek Pati ini sing gago Pati. Ayo go iku ndi? Pati Kidul. Jakenan ya. Cak wangi. Wong Kebumen sing mepet Purworejo, mek Purworejo mepet Kebumen. Wong Purworejo sopan-sopan, bareng kena Kebumen ya. Ngapak Gus, kayak kiyak Gus. Waru sering ketemu wong Kebumen itu satu-satu. Nak bapak itu bener wong Kebumen, bapake. Iki wong Jawa sing salah, wong Kudus sing salah. Bapak itu kan ada K. Wong Kudus ini kan bapake. Berarti kan khudifatil kaf. Itu jelas salah. Bener wong Kebumen. Bapake kan wong ono K kan. Tapi nak ibu bener wong Kudus. Ibuke kan ibu kan tanpa K kan. Wong Kebumen tetep ibu kita dari satu-satu ning ya dadi cara aku dadi sareh qauluhu fi bapak iku bener wong apa Kebumen mesti bener bapake kan dari awal ada K nah ibu ya dokter Wawang ibu kan gak ada K kan berarti apa ibuke atau ibuke ibuke tapi wong Kebumen ibuke lha iku kane nyolong kendi maksudnya tapi padha wong Jawa keliru kok ibuke terus kafe itu dibuat ning ndi apa bapake lho apa? Wong Jawa namanya bapak ya, Jawa mriki lho. Berarti apa ya sing ilang ya? K.
Khudifatil kaf li ajli syartil idgham apa li adabil ikhtiyat to. Nah iki tak cerita sab'ah. Analogi kiase yo ngono. Kiase iku analogi. Misale ngene Kang Hamdan, sing nekuni sab'ah kula terangno Kang Ali. Wong Tamim iku roe nak maknane cerita iku yo nganggo hamzah nabaa. Nabaa iku cerita. Mulane amma yatasaalun anin naba. Nganggo hamzah kan anin nabai yo nganggo hamzah. Lah nabi tenan yo, nabi. Iku man amba anillah, man amba ahkamullah wa ayyamullah. Orang yang menceritakan hukumnya Allah. Mestine fahuwa nabiun. Mulane wong Tamim moh muni nabiun, fahuwa nabiun. Lah iku Imam Nafi' itu margane Tamim. Komunitasé Tamim. Mulane nak muni ora ya ayuhan nabiyyu tapi ya ayuhan nabiu. Mergo wong sing cerita. Wah, mulane kira Nafi' nu ya ayuhan nabiu. Mergo sangka kata nabaa yunabbiu. Imam Asim lah yang ngono Kang Hamdan kaya niku Kang Ali misale nabi ibadi, nabi nyeritakno sira. Ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna adzabi wal adzabul alim. Lah saiki nabi ku sing nyeritakno hukume Allah disebut mestine ora nabiun tapi nabiun. Tapi wong Quraisy gak seneng hamzah. Ora cocok mek hamzah wong Quraisy. Masyhur wa Quraisyun lam yuhammis. Wong Quraisy mboten seneng napa? Hamzah akhire hamzah digenti ya jenenge takhfif. Ora muni nabiun tapi nabiyun. Napa? Nabi. Nah kira-kira lah Quran itu ya tahu turun diwaca nabiun, ya tahu turun diwaca nabiun. Jadi ada pengulangan ini karena meng-ACC bacaan. Jadi kamane ngene, cara Imam Asim wis menang. Wah Jibril ingin mulang kanjeng Nabi ku Maliki Yaumiddin bil mat. Ya, partainya kan Asim mbek Kisai, napa Asim mbek sinten? Nah di luar Asim mbek Kisai semuanya kan baca bil qasri. Nah Jibril turun lagi ternyata bacanya Maliki Yaumiddin tanpa Ali. Nah, di antara turun 2 kali itu karena membenarkan 2 model baca. Dong ya. Ya, makanya disebut piye? Wa yajuzu ayyakuna takrarun nuzul atau tikrarun nuzul li faidati ikhtilafi harfil qiraah. Ya, fatan zilul ayah marrotan ala harfin anggap maliki yaumiddin, paham ya? Wa marrotan maliki yaumiddin. Dong ya. Jadi Jibril yo kesel tenan berarti. Jadi cara oleh bahasa Jibril misalnya turun yang Magelang iku kudu muni bapake. Nak muni ning Kudus muni bapake. Kira-kira lek analogi coba abrak kae padane. Lah nang wong ngene iki gak dikias ruwet. Mergo watil kal amsal nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alimun. Dadi analogi ku penting. Mergo sing iso nyelametno Islam iku analogi kias. Pangeran mawon sing pangeran niku ora wis dat paling pinter pangeran. Iku mawon damel perangkat sing jenenge napa? Analogi, kias. Misale ngaten contoh gampang. Wong kafir ora nyembah hubal, nyembah manusa, nyembah hal-hal sing ya sing ngono iku lah lata Ustaz. Niku hubal iku nak rusa ya diumbang, misale tangane protol iku ditoto, dilepo meneh. Wis pokoke ruwet lah. Niku pangeran nggih contoh yo ngene. Ana daftar buruh. Pangeran ora muni gak pangeran, daftar buruh. Wis elek-elek, daftar buruh. Sing daftar pertama itu calon pembantu sing cakap, awake utuh, cakap, fahaman. Sing pendaftar kedua iku wis kopok, picek, pincang. Ora iso omongan. Cara iku daftar dadi pembantumu, ora usah dadi pangeran, keduren. Iku sing mbok tampa ndi? Ya sing cakap, sing pinter, ora sing kopok, sing picek. Lah yo dadi pembantu wae ora sah kok dadi pangeran jare pangeran. Dadi pangeran bagi analogi ku gampang. Nek disebut wadhur apa masalah rajulain ahaduma abukam. Abukam iku ora iso ngomong. Layak kediru ala sayin ngopo wae ra iso wa kalun alam wala kalun ngrepotno dikono apa ora paham lho iku misale kowe gelem novel dadi dokter di ajudan ngono lha kok nek dadi dokter di ajudan ora mbok tampa lho ngono kok mbok dadekno pangeran ya iku rupane lata huza iku nak protol yo ngel-ngel wong nek selumutan yo ngel-ngel wong jenenge wa kalun iku repot dong dan. Jadi ayat itu ayat spesial, gue nafekno liyane pangeran ora pantes dadi pangeran. Misalnya pangeran kok menuso, kok yo ribet. Berita duka telah meninggal Tuhan. Ya lucu, jenenge kok menuso suatu saat tetep mati, suatu saat loro. Ayo nili pangeran diinfus nih dokter Noval. Ya ribet dong pangeran kok di. Mulane syaratnya pangeran itu kudu ora ngono kabeh napa? Mulane disebut wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Mulane diwaca tenan, nek sing wani dadi pangeran yo sing urip ora bakal mati. Masa pangeran ana berita duka. Akhire wong do nangis kena apa pangerane wis mati piye. Ayo kan tidak sapa yo ribet kan. Dong yo. Dadi tamsil ku penting. Mulane watil kal amsal nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alim. Dadi tamsil mempermudah contoh.
Lani wa daraba wa mathalar rajulaini ahaduhuma abkam la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala kallun repot. Aina ma yuwajjihu la ya'ti. Terus dawuh pengiran hal yastawi huwa wa may ya'muru bil 'adl. Dong. Cek baleni ayate. Apa sih? Mikir pokoke nek gak golhu ya mikir pokoke. Ayo baleni ya wa daraba wa masalar rajulaini ahaduhuma abkam la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala maula. Kali kallun ngrepotno napa? Matane aja kulon ngoten napa? Kalun. Lah baleni apa? Maknane apa? Merepotkan. Romo jek tak wari apa sedurunge sira? Murid nang ngene. Ya iki Muharram ya pokoke nata niat. Dadi setuju ya nata niat setuju. Ya dadi nyai ku ping pindho ya, ana nyai rodok bayaran, iku dikafari nyai sing ngene iki. Ya ngali ya ana nyai sing mulang iso-iso sing ana gaji ku tenanan. Tapi nak dudang manakipan yo ya tenanan tapi ya rodok istighfar. Kan ana jatah ya, ana ya. Selain sanggung untuk paling gede, biasanya sing maca kan. Wis ngono jek bodoni, ada yang maca ngarepe tok. Biasanya nak kesuwen diwaca. Diwaca kabeh tang ngarep guri. Tenane. Yo manakipan sing umum ku lho, sing ana sanad-sanad guru-guru kita kan lu jenut. Ben iki waca. Yo ora sing ora sing ujen udani ae sing kon guru-guru dhisik-dhisik ujen udani to. Anu sing kawak-kawak iki lho sing. Lah anut ngono mau demi golek apa? Golek ringkes ya. Berarti ninggal sing kawak demi sing anyar demi apa? Lah demi apa? Demi cepet ya. Malah ra bener. Demi cepet ya, apa? Cekaos. Iku misalnya ana pertanyaan fikih ngono piye? Piye hukume wong tok amplop manakipan macane ra khatam? Kok wak piye hukum? Saiki ngene sing di omah nyalami templek iku mergo maca manakib, mergo khatam manakib kudu dikonfirmasi. Muga-muga mergo maca ya ora mergo khatam. Nak maca kan ya wis maca. Gak kira-kira sing di omah nak nyangoni 50 menawa ikhlas. Nak sing nyangoni 1 juta. Ono lho nak daerah Juwono kan murah kan daerah kene, nak sing daerah belah-belah kan paling larang kan belah ya. Wong lu dikonco sugih mergo pakar manakiban. Nak cerita aku, wah manakiban ning Dewi Sogus gak ngangkat. Paling 50. Nah aku minimal 1 juta. Iku nak alon Gus dibaleni neh 2 juta. Lah nak sing 50.000 diceritani di ringkas, iku menawa ikhlas ya. Nak sing 1 juta ikhlas. Piye? Oh, nak sing maca kitab. Wah, curangnya hukum ruwet. Tapi ku nyata loh, wong wali, wong keramat itu jenengan. Jadi iki cerita, kowe krungu Istanbul sing Quran cilik, sing urung dicetak ning Kliwon sing asli dhisik. Aja sing 20.000 sak-sakan iku. Kowe Hamdani sing ngono iku. Nah, aku beda ta anak ora. Aku anak kiai yo beda. Nah, dene kan tuku sing apa? Grosiran ya. Piro dan sing Istanbul sing grosiran? Eksklusif channel YouTube Humairo ABL. Sing asli, itu kan dhisik gaweane Kiai Sarbini. Walhasil iku kiai ini rada unik dadi diundang wong sugih tahlilan. Sang wong sugih iki nyembelih sapi. Saking hormate mbek kiai ini. Lah sapi. Lho kiai gak sibuk koyo kula kan sibuk biasa mulang ngurusi wong ra jelas-jelas ini wis kesel men. Teko iku kok tahlilan bismillahirrahmanirrahim pun iki kula ape gentenan teng wonten santri kula nikah pokoke sing digawe iku gremeng perkarane apa? Dilu padahal di sebelahna sapi. Lah wali ya manusia, ustaz juga manusia. Krungu nak dikomplain ya. Dikomplain iku krungu. Ya wis. Cek ketokno wit klopo ya, klopo tenan ya. Digo timbangan ya. Suwape urip dicuwancang ning sisi iki. Sing sitok dikosong. Lah iku beliau muni bis iku wis jumpat. Aku maca bismillah rung khatame luwih abot timbang sapi. Nanging keramate iki. Jadi bismillah tak waca aku ora khatam, mbek Hamdani khatam ping 13. Asal mau syarat. Wah. Ya repot ngono. Itu kali Kanjeng Nabi lho, kowe ndonga istisqa nganti urip mati nang. Iku langit tenang ya, apa? Langit apa? Tenang, wis gaten ngono. Tapi nek Kanjeng Nabi beda. Nabi mboten ndonga lho pas ana njaluk udan.
Nabi ku khutbah yo ngendikan pas Jumatan jenenge khutbah. Wong desa ora gak boten gadah etika lho, boten gadah etika. Nabi khutbah ora dirungokno, ngongkon takwa ngkon Nabi ora dirungokno. Wis gak penting, sementing saiki ku butuhe ku udan. Lah wong desa ya gadah etika ya Rasulullah halakatil amwal, dunya iku wis rusak. Perkara ora ono udan. Mbok ora usah bakas khutbah pun sakniki ben udan piye. Lalu Kanjeng Nabi ngangkat tangane saat itu juga langsung. Tapi Nabi nyuwun sewu rodok gelo, tapi yo gelane Nabi coba tiru. Langsung nyuwun udan langsung. Langsung langit tuh gue sing kersa Kanjeng Nabi kan. Wanitane ribet lah semua. Wis, lah Nabi dereng nyabut, donga udan niku urung dicabut Nabi terus kondur. Seminggu kan yang riwayat-riwayat. Wah akhirnya lapor ya Rasulullah saiki donya rusak ora perkara kehausan tapi katut banjir. Jadi malaikat pengen leren udan ora wani perkara ini. Iki Nabi kok terus gak ngendikan leren. Nabi ku beda. Mulane kan dadi wali ku bahaya perkara niku wali malah bahaya meneh. Iku betapa Nabi ku diurusi pangeran tenan. Ngendikan niku malaikat wis ribet. Lha iku nglereni udan Nabi ora terus donga istisqa nganti nangis gimana mau Allahumma hawalena wala. Wis ngono tok langsung ler. Kowe ta ora ila hadrati ping 100 gak mandi. Ila hadrati ora mandi apa meneh. Mulane kiai politik kok kuat. Kulo kan kiai, dadi roh politik kiai. Ana kiai 5 piro. Jagungane wek kulo diantarane kulo. Ana wong awam. Ih, mbok ngadono salat istisqa imun nami mboten udan. Sing kiai lugu, lugu. Ya saya Jumat istisqa. Sing kiai lugu, koyo Hamdani wis lugu-lugu. Sing ana sing ahli falak. Wonten sing ahli falak setunggal. Aja kok mesti ra mandi. Iki pancen wong wayahe udan iki. Dihitung cara falak iku cek soef apa? Soef musim apa? Ora le, soef. 3 musim. Iki cek soef iki. Engko masuk Rabi iku wulan iki, masuk Sita iku. Aja kok ketara ngobos. Engko isin kok ketara ngobos iku isin. Karena wis musim Sita, wis masuk. Istis kok saiki. Ya udan tenan yen suwayahe. Ya ana nggih politik ngono ya ana. Lah anak Nabi itu ndak gitu semua. Mbok wae ketiga cek rapat malaikat mutusno iku ketiga anak Nabi sing ngendikan wis langsung gak penting kabeh apa. Sudah ya misalnya rapat malaikat pastikan bulan ini soef top. Tapi Nabi sing ngersakno ya tetep napa? Udan. Sampai ketika Nabi urung ngendikan berhenti udan ora wani ora ono perintah. Buat kira-kira, tadi wong desa udah sarung desa. Nabi, kula wingi nyuwun udan kersane ya, anak rumangkang kula niku iso ngombe ben gak mati, saniki mati mergo kebanjiran. Ya iku dawuhe ulama, dugaannya para ulama. Ketika Nabi pas khutbah iku cara oleh dibahasakno. Tapi saya ulang, cara oleh dibahasakno Nabi rada ora berkenan. Karena enggak etika kan pas tengah-tengah khutbah. Tapi ya itu dugaan ulama. Mulane Nabi ngembarno, corong Jawa iku kuweleh lah sing minta ini mergo kan enggak etis dong pas Nabi khutbah kok bakas akhirat kok disela urusan dunia itu. Paham ya? Akhirnya terus. Nah, tapi nak kowe sing khutbah nang nyelangno tak barno, kan gak ngefek. Lho meski nanti nangis wis santai lagi teh, santai nganti seminggu yo. Santai nganti kok ana udan pancen wis musime, napa? Gak ngefek. Dadi ono kiai politik ngono, aku tak angen-angen. Aku dhisik kan Gus rong pati dadi kiai, bareng dadi kiai ternyata kiai yo pinter dadi. Mulane kena dikon istisqa yo delok kalender sik. Kayak kan gak alif lagi delok ae kalender. Ya, soef apa? Panas ya sojo istisqa. Iya, jadi omongno yo. Niku badhe istisqa tapi niku Kiai Ali nembe tindak, Kiai Hamdan ki nembe tindak. Lah kapan nih? Kapan-kapan ae. Pak dunia ora mandi ngono. Ya dadi ngaji ya dadi kula baleni malih takarrurun nuzul iku mungkin berdasar napa muqtadi. Nggih sing masyhur teng kitab-kitab ageng nggih Fatihah. Piye-piye wis terkenal awal Islam wis ana salat. Ya awal Islam wis ana napa? Salat. Meskipun dengan tidak salat maktubah seperti tapi kaifiah ya sami mun enten takbir ana ruku' ana sujud. Paham ya? Dan kita tidak bisa bayangkan salat tanpa Fatihah. Ya contoh paling gampang ini. Tapi aja sok keminter lho kowe. Wis pokoke iki ngaji aku tapi ora usah keminter. Ning Iqra ora ana wasjud waqtarib. Lah saiki misale ana kata wasjud waqtarib kok Nabi urung tok kaifiah sujud. Itu kan berarti perintah tanpa prosedur, tanpa protak. Kan gak mungkin pangeran kok ngutus sesuatu kemudian caranya belum diberikan. Paham ya? Ning gone Iqra ora ana wasjud waqtarib. Lu kira-kira artine wasjud ora salat agamane apa? Mungkin gak ana perintah urung ana kaifiah. Mboten kan? Berarti kaifiah itu sudah ada. Mulane banyak ulama yang menduga tetap awal suratin nazarat fil haqiqah iku Fatihah. Mergo wis dadi kesatuan dari cara salat.
Mulane ning gone Nabi ketika Mi'raj, umpama Fatihah urung turun nak ngeten ketika Nabi Mi'raj ketika misalnya salat urung turun nak ngeten. Muhammad salat itu napa Gusti? Terus maca napa mawon kan ngono. Tapi pertanyaan itu tidak ada karena hadil kaifiyah sudah makrufah, cara ini sudah diketahui. Itu cara pikirane ulama iki. Maksudnya kalau mau cerita, cara pikirane ulama iki. Segamane ngeten lho. Cung tamune keidahar, nak santri sing pinter kan otomatis minum. Wis ora usah dibakas, mergo makruf napa? Ojo kok santri tuh enggak imangan terus tamune seretan kabeh. Jadi jenengan mangan tok. Nak ngomong sing jelas ora ana perintah apa? Minum. Awas. Lho kan akeh santri goblok nganti ngono. Cung pekno rokok tok. Asbake cung ya asbak tok. Balik koreke cung. Mestine nak santri nalar kene njuk rokok ku yo. Sak asbake, sak kopine, bila perlu sak jembung kopine. Ape ditakoki, nembe sumpek iki. Lu cara aku dadi santri Nang Hamdani kok njuk rokok tak kei rokok, kopi sak jembung. Nembe bak dadi amuk iki kok. Mergo nek santri lugu nggone sitok-sitok ya. Rokok tok. Lho cung asbak tok. Koreke le cung. Cek kurang mergo kopi, paham? Duh ribet. Ya terus dadi kemungkinan terakhir wala yakutu antakun al-Fatihah nazalat marotan. Walam nggih niki kula waca Muslim nggih ambek ngentosi asar sewonten seprapat. Nah. Mun rungono mawon nak sing Muslim. Mun niku bentuk ilmu tafsir saking Sayyid Muhammad. Niki kula waca bentuk barokah hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki teng bab al-iman alladzi yadkhulul jannah. Iman sing dadekno wong iku mlebu swarga. Utawa mbok waca al-iman alladzi yudkhilul jannata. Berarti rujuke yudkhilu sing iso mlebokno apa iman al-jannata ing swarga. Terus kula balik matur malih niki kitabe Ki Fauzan, sasan saking Mbah Hasyim Asy'ari. Dadi Mbah Ki Fauzan ape Mbah Minan niku ngaose kalian napa? Mbah napa? Hasyim. Mbah Hasyim Asy'ari. Terus Mbah nggih kalian Bapak berarti mun Mbah. Kan muslihan sih. Mbah mun Mbah. Buyut ora ya. Mbah ta sih Mbah, dereng buyut. Nek kula buyut. Nek kalian kula buyut nggih itu. Mbah, nek kalian Bapak Mbah. Terus niki makna saking Mbah Hasyim, tapi ora dimaknani kok Hamdani yo, makna iku. Niki maknane bahasa Arab. Menten sing ngaji wong alim. Dadi ora jembrok. Wong Mbah Hasyim nyurati Mbah Fauzan nggih bahasa Arab. Kula waca nggih. Kersane niki kan pondoke Mbah Fauzan riyen termasuk beliau termasuk pengasuh teng mriki. Fauzan niku ben maksum. Ya maksum niku buyut kula. Dadi kula pun generasi kepiro. Pun nemen napa pun wakil lah. Kula wasi ya kersane untuk barokah Sahih napa Muslim. Kula terangno sekedhik tentang Sahih Muslim. Teng Sarang, Pondok Sarang niku pelajaran MGS zaman kula ngantos sak mangke. Niku sing didamel niku Sahih Muslim mboten Bukhari. Nggih Gus Akil, Muslim nggih. Dadi mboten Bukhari tapi napa? Mergi zaman Mbah Zubair, zaman Mbah Mat, zaman Mas saya Sarang pikirane kelebihane Sahih Muslim niku wonten tartibul abwab. Nggih niku mansuh riyen baru nasih. Nggih, mansuh riyen baru nasih. Dadi misale ngaten nggih. Kula niku nate ngapalno. Misale ngaten. Babul wudu mimma masaddunar. Ngono nggih, babul wudu mimma masaddunar. Jadi dulu kalau orang megang gedang goreng, megang sate atau megang apa? Pokoknya sing kena api iku wajib wudu. Mergo api iku simbol neraka, wudu iku simbol swarga. Jadi kaya wong bar rokokan iku kudune salate rasa. Mergo nyekel apa? Nyekel neraka. Wah. Paham nggih? Jadi riyen bar nyekel gedang goreng ape salat nggih? Wudu. Bar nyekel sate nggih? Wudu. Iku sampean delok ngene sampe babul wudu mimma masadun. Ono sing muslim biasa. Kowe muslim biasa. Sing gak sarah maksud. Ono Gus, sing muslim biasa golek di babul wudu mimma masadun. Ijek bab tahara, ya. Bar bab iku terus ya pokoke mulai sakniki nganti sak terusé kula ngaos kitab Sayyid Muhammad separuh, ngaos muslim napa? Separuh. Semoga asar bar ngono, mboten bar diterusno baratan. Terus badhe niku diurutno. Babu naskhil wudu mimma masadhun nar. Kemudian hukum iku dinasah yaitu Nabi nate megang sesuatu yang kena api, ternyata beliau sholat tidak wudu. Nah itu kalau di Bukhari, babnya itu tidak urut. Karena Imam Bukhari mendahulukan hadis yang kualitasnya A, misalnya rawinya itu A. Kemudian hadis yang rawinya itu B, baru hadis yang rawinya C. Kalau Imam Muslim nggak mau tahu, beliau pakai mansuh dulu, baru nasih. Nah akhirnya kan nyun sewu kanggo hukum itu repot, nak ngaji Bukhari langsung. Makanya ada tema saya, mulai dhisik, nak ngaji Bukhari itu bar khatam Muslim.
Nah, contoh as-sahhul kutub ba'dal Qur'an Bukhari dulu, tapi nak tradisine ngaji ku Muslim dulu baru Bukhari. Ya, dong ya. Dong tenan to ora? Mun ketemu Gus, kalau kalian aku bab gampang. Dan ya pantes-pantese ngaji ini daerah wong alim ya melok ngalim pantes-pantese. Ya dados riyen wonten periode al-wudu mimma masadun nar apa? Al-wudu mimma masadun nar. Terus badhe niku dinasah ora usah wudu mimma masadun nar. Nah niku terus diulang-ulang. Nggih diulang-ulang di semua bab. Misalnya ngaten malih. Iki cerita sing rodok jorok tapi barang hak wis diomongno wae. Ana sahabat misalnya Hamdani diceluk Nabi. Lah pas bojone rodok ayu pas karep ora roh. Diceluk Nabi melayu. Aro'aita ya Rasulullah law anna rajulan ata imra'atahu wa lam yunzil. Dong ya mana rasa diterjemah ya. Ya Rasulullah piye hukume wong ngumpuli bojone tapi ra nganti inzal. Cerdas sampeyan nang ngono. Ya. Pas iku Nabi ngendikan innamal ma minal ma. Pas iku Nabi ngendikan apa innamal ma. Ya cung nak ra inzal ya ora usah adus. Adus iku nak nganti inzal. Pas iku lho ya. Paham ya? Sehingga hukum pertama Islam sebelum dinasah niku ke jima nak orang nganti inzal ada. Tapi setelah itu Nabi ngendikan idzal taqa idza jalasa baina su'abi al-arba faqat wajibal ghuslu. Pokoke anggere iltaqal khitan al-khitan ya faqat wajibal ghuslu. Ya nak cara fikih iltiqal apa? Khitanen. Lah iku ning muslim urut. Dadi mansuh sik lagi nasikh. Iki tak judono ning kitab Iku Sakil iki 100 swidak iki tak contohno. Tak contohno sithik. Mboten niki mboten guyon niki. Niki nomor nak kitab niki 100 swidak. Nak ning kitabmu rong beda cetakan kan beda. Utawa ora di kitab. Lho tenan iki, engko foto dan ora percaya kowe ngurang arah kelar tuku gitu. Kowe misale di dhuwit 10 juta saiki. Iku pikiran pertama tuku kitab penyenengno bojo, penyenengno awakmu dhewe. Muteke. Nah aku tuku kitab sih, wis masyhur. Takokno bojoku, takokno santri, wis paling seneng tuku itu. Mergo iso maca, dene seneng. Ora iso yo males yo. Kowe tau tuku buku fisika, roh wis bingung. Apa buku matematika. Nek komik akeh sing tuku. Gak seneng maca yo. Enak bener. Maca komik ra. Ya kita waca ya ning nomor 1 swidak juz 1. Babun naskhil ma minal ma wa wujubil ghusli bil tiqail khitanen. Babun naskhil wudu mimma masadun nar. Iki redaksine ya, tak waca ya. Gak usah seksi to iki, nek perlu seksi malah Hamdani takon waca kok mancane ra karu-karuan. Nak wani ra apa, Dan? Apa cukup aku? Percaya wae ya, engko difoto wae difoto. 1 swidak. Juz 1 cetakan DKI, mbon cetakan liyane ra paham. Babul wudu mimma masadun nar. Terus hadasana terus Nabi ngendikan Zaid bin Sabit riwayatnya sami itu Rasul yaqul al wudu mimma masadun nar. Jadi wong wajib wudu ketika tersentuh sesuatu sing berbau napa? Api. Berarti wong rokokan wajib wudu, bar mangan sate wudu. Sing wudu sik apa sing jima ra inzal sik? Dan wudu isen dene itu. Ya pertama riyen wonten periode al wudu mimma masadun nar. Sebagian riwayat tawaddu mimma masad an-nar. Terus badhe niku Imam Muslim nyusuli babun naskhil wudu mimma masadun nar. Terus anna Rasulullah akala katifasatin sumasalla walam ya tawaddu. Dadi Nabi nate dahar sate cara Jawa terus salat tanpa wudu. Nah niku nang Muslim niku babe urut. Dadi mansuh riyen kemudian nasih. Kadang sak halaman malah ngrawine mung sithik. Lah riyen inamal ma minal ma nggih ngaten. Iki hadise ra lucu nih. Anabi Sa'id Al-Khudri anabi kharatu ma Rasulullah yaumal isnin ila Quba hatta idza kunna fi Bani Salim wa qafa Rasulullah ala babi idban. Sahabate jeneng Idbam, Hamdani lah cara iki. Fasara khafi fakharaja juru izarah. Dadi Nabi nggih unik, Beb. Dadi nek ape teng Kuba, misale ngliwati Umay Hamdani, "Dan, ayo berangkat." Dadi Nabi kalian Nabi Said terus ngliwati Umay Hamdani misalnya, "Dan, ayo berangkat." Wah, iku madul-madul sarongan wis bar. Lho niki cerita iki jorok tapi iki ilmu. Lho, tenan mboten guyon kula niki. Sampeyan tenanan mbek aku guyon cek bener aku guyon. Maksudnya ono kitabe, lha kowe tenanan tapi mau emosi tok ora ngaji apa apa. Ya dadi Nabi badhe teng Kuba dina Senin. Bareng tok Bani Salim waqafa Rasulullah ala babi idban. Ana sing maca udban mriki kitab idban. Fasara khabihi, sarah itu nyoro kasarane bengok. Ban idban. Fakharaja yajurru izara. Cara Jawa.
Medel-medel kan. Sing manggil Nabi kan grogi, langsung mlayu ya. Sarung iku urung temerap. Raja jorok terus. Terus faqala Rasulullah ajalna rajul, lu cung sepurane cung aku ganggu cara Jawa iku. Jare Nabi cung sepurane ganggu. Faqala idban ya Rasulullah ara'at rajul jilu ala imraati walam yumni. Madza alai qala innamal ma minal ma. Jadi pas iku Nabi jawab nek ora inzal ora usah. Aduh zaman iku lho nggih. Sebagian redaksi riwayat anna Rasulullah maro ala rajulin minal ansor fa arsalaihi fa kharaja wa ra'su yaktur. Dong yo. Yo jenenge sahabat iku idban, Nabi pas badhe rawuh teng napa? Ya cara saiki kabeh menara terus ketemu apa? Omahe sahabat. Ayo dong jamaah. Gue langsung melayu. Melayu kemungkinane loro dan saking loyale mek Kanjeng Nabi sak utawa bojone wis orane dirapati iku. Misale kowe diundang kiai wis bojomu ayu nganten anyar. Melayu apa terus. Ya ini. Itu kiai ini. Nak senyol Kang Ali. Berarti koyo Kang iku jawabmu. Nah aku. Ya juri ya. Masuk akal. Ya sak uni-uni mudan. Dadi babun innamal ma minal ma. Ya tahu ana ngono, terus dinasah babun nasil ma minal ma wa wujubil husli bil tiqail khitane. Lah iku nang muslim. Niku kelebihane iku sak rai setengah halaman wis ketara Gus Akil nasah. Mulane Mbah Zubair terus Mbah Mat Sarang niku sedanten Mas saya gak ada adat niki sekaligus niki peringatan nggih. Kula suwun nak ngaos Bukhari nek iso berhatam napa? Muslim. Mergo Muslim niku urutane jelas ba'da mansuh nembe napa? Nasih. Tapi nek kowe langsung ngaji Bukhari ora roh iku mansuh mbok dalil mbok pidato pahpoh. Jebule mansuh ora sakake sing nyangoni, paham nggih? Dadi lamane Mas saya iku tak lem pinter tenan. Dadi kula niku tambah tua, tambah alim, tambah kagum mek Mas saya Sarang. Mergo gawe urutan kuwi luar biasa. Niku nak urutan as-sahul kutub ba'da kitabil Bukhari, tapi ning taklime iku mesti Muslim. Jadi ora kok pepeh paling sahih Bukhari terus ngaji Bukhari sik mboten ngaosin apa? Muslim riyen niku sanad-sanad kita ngoten. Dan memang ternyata hikmah niki wau. Dadi riyen Nabi ngendikan, "Ibn, langsung melayu ya juru napa? Isar." Nabi wah aku sepurane jeng nyusoni kuwe, tapi kula dereng inzal Nabi. Lah sepundi niku abade teng masjid. Wis ora apa-apa lah ngono. Dan pasti kan memang mau ke Kuba. Terus beberapa hari selang hukum itu dinasah. Dong ya. Nah itu di antara min fadhaili muslim utawa maza sahih muslim niku nerangno nasah napa? Mansuh. Ya engko nak ra duwe kitabe iku lho, nganggo ser-serane Hamdan. Ya dan ya ben kegiatan orang umum notok. Protokol apa? Kesehatan. Mau ngomong nomor kudu amuk dokter awas nek umum. Ribet ya. Ya jelas gini dan itu di semua bab kelebihannya muslim itu di semua bab. Di bab wudu, bab salat sendiri dhisik yo kenalan. Jadi misalnya kalau jejer Habib Muhammad saking putih Beb. Kalau saking mriki mawon niku lah. Ya salat ambek salat iku. Kan dadi ya piye jenenge sing makmum Nabi dari berbagai penjuru daerah. Baru dinasah waku mulai konitin ra oleh anak salat itu ngomong. Jadi dia nak sholat, nomor dia tahu, periode itu ya tahu. Terus ada ayat waqumu lillahi qanitin. Ya kabeh ku ono proses. Saiki wong ngawal Islam ora tadi gelem proses. Ya semono jenenge donya ya kabeh ku ya. Ngarak ora karuan elek. Riyen ya ora langsung diharamno ya ono proses. Ya ono proses. Mana ayat wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaron. Riyen dicek ditung nikmat. Jo ngeling lah nek mata kei kurma, tak kei anggur, lumayan kena mbok go tak takhiduna minhu sakaron, lumayan nggo ngalekno utang sithik-sithik. Sakaron ngombe terus bleleng sithik. Terus suwe-suwe dinasa inamal khamru wal. Dadi kabeh yo ono prosese. Ngaji mak suwe aku lek ngandel sik lho, ora usah kok ora. Ya dadi pertama-pertama iku yo ono ayat iku, suwe-suwe terus pangeran tengah-tengah. Piye hukume khamr? Ya ono manfaate iku nglalekno utang, tapi ono madhar. Jadi pengiran aja jujur kul fihima ismung tapi wa manafi apa kul fihima enggak wa manafi'ulin nah, tapi wa ismuhuma akbaru min. Jadi jawab iku cek ngeper. Ya iku jeng ya ngono ya sampe ya lumayan to nglalekno utang. Nah, tapi yo luwih parah kan utek kempes error malah mbok uban-ubani malah nambah ya. Terus diharamno albatta iku secara pas di ngene ayat innamal khamru wa iku kancane setan. Wis lanjut total. Ya, itu sih masalah sholat ya dekat. Jadi haram mau dekat apa sholat saja. Jadi itu kabeh itu proses. Itu nunjuk no bener kiai pesantren. Nak bina masyarakat itu nopo proses.
Wong salat urung bener kok sing bener sofis sik. Lah ya syarat rukune urung tertib, sing ditertibno. Lah mestine urutane kan tertibno. Kemampuan syarat rukun. Mergo sing napa? Pokok. Misalnya sofi bener terus syarat rukunnya gak bener. Lah iku ning muslim ku lagi balik neh kelebihane napa? Muslim. Dadi kok misalnya khomer hukume ngene-ngene, awal salat hukume ngene-ngene iku bener. Ya, dan iku orang nganti beda kuras, beda halaman, kadang sak halaman. Ya contoh niki terus niki cerita kena apa kula milih napa? Sahih napa? Muslim. Pun kula terusno kadang. Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala dullani ala amalin a'maluhu yudnini minal jannah wa yubaiduni minan nar. Terus ngamal sing marekno swarga ngedono saka neraka. Jawabe Nabi tak butuh wa la tusyriku bi syai'an wa tuqimus shalat wa tu'ti zakat wa tasilu rahimika. Dadi sementing kowe iku napa nyembah pangeran, lakoni salat, zakat, keluarga iku jaga. Wa tasilu rahimika. Di silaturahim penting. Terus disejajarno mbek rukun Islam. Ketika Nabi ngendikan rukun Islam, hukum sosial disebut watasilu rahim. Jadi Nabi itu luar biasa bakas apa silaturahim. Ketika cerita rukun Islam, satu-satunya hukum sosial yang dibakas itu apa? Silaturahim. Niki jelas. Tak butuh wa la tusyriku bi syai'an wa tuqimus shalat wa tu'ti zakat wa tasilu rahim. Itu kan dari semua rukun Islam sing diseling cara Jawa sing diselipno sosial itu namung napa? Satu. Piye-piye misale kowe saleh, nganti keluargamu saleh, mergo sing saleh ngalahi dolan ning wong fasik. Keluargamu ora seneng ngaji, baru kae seneng ngaji mergo sing saleh ngalahi gelem ngaji. Nek nek sing saleh iku kumo luhur mulang gak gelem ngalahi gak gelem. Ya kok kowe ngene lho, ora tak kalahi mulang ning kene, ora ngaji potongan-potongan ini. Ya ora ngenyek fakta ngono. Dadi tetep wong saleh iku ngalahi, mergo di antara hukum sosial disebut Allah bareng mbek rukun Islam niku watasilu dzarahim. Nah, terus kala Rasulullah terus intamas sakabi bima umira bi dakhalal jannah. Iku mbok lakoni iku mlebu napa? Swarga. Terus bagian riwayat wong desa niku malah muni ngene waladhi nafsi biyadi la azitu ala hadza syai'an abadan wala angkusu minhu. Mpun kula lakoni pas Nabi. Ya mlane kaya kula niku model mbedui, salat fardu ya pas. Ramadan ya. Nah kowe kan gaya, Ramadan jek sunat, salat sembardu jek sunat. Nggo nambeli sing bercak-bercak lah iku ya apik. Tapi aja keseringan, nak keseringan suwe-suwe iku ribet. Mergo mbok sangka wajib. Nah, misalnya orang wong kafir masuk Islam, adalah sing diteliti wong soleh, duha 8 rakaat, qobliyah duhur 4 rakaat, ba'diyah duhur 4 rakaat, qobliyah asar 4 rakaat. Wah, waduh, kok berleren. Bareng ape masuk Islam diteliti Islam pas. Apa Islam pas? Bar subuh ya ora ngarepe, duhur ya ora ngarepe, ora ono grine, kan koyo enteng apa? Ya menane Islam itu ya luas, wong aja ngrasa saleh iku segala-galane ya aja, kok kadang-kadang berat. Ya, misalnya supir rental terus diinteni tak salat sedih lho, jebule qobliyah sik, bar qobliyah jek dia, baru iku maca hizib nasor bar. Nah, ya mulane si Beduwi iki dari awal ngenyang mek Kanjeng Nabi. Tenan Nabi niku tok lho. Mboten kula tambahi. Dadi ngenyang ya penting. Ya, dadi zaman Kanjeng Nabi sugeng wis dinyang ya. Pas lho Nabi apa? Pas. Tapi Nabi jawab mansar rohu ayang zuro ila rojulin min ahlil jannah fal yang zur ilah. Tapi aku pengen roh wong ahli swarga ya wong iki sing pas ya. Ya tapi iki cerita iki wong desa. Dadi perilaku ngene iku desa wis ora apa-apa desa. Penting mlebu apa? Swarga. Nah, terus kelebihane rawi iki itu cerita rawi. Kemudian diulang lagi oleh Imam Muslim karena tadi enggak ada namanya. Mboten nenten apa? Terus diulang lagi An-Nabi Saleh, An-Nabi Sulaiman terus An-Jabir qol Nu'man bin Qaukol. Jadi yang tadi rojulun min ahlil badiyah hanya disebut rojulun min ahlil apa? Badiyah. Saiki disebutno jenenge Nu'man bin Qaukol. Lha iku kelebihane rawi diulang-ulang. Jadi tadi enggak ada namanya, sekarang ada namanya. Dibaliknya An-Jabir anna rajulan sa'ala Rasulullah faqala ara'aita. Jadi redaksinya tadi kan akhbirni atau dulani. Sekarang pakai redaksi yang lebih sopan ara'aita. Cara jenengan sepundi? Ya itu terus sudah lebih beretika, Beb. Kalau misalnya sowan kiai, "Ih, kula warai ngaji." Itu kan kurang sopan, kan lebih sopan i umpami kalau nyuwun ngaji. Jadi makanya itu lebih sopan sudah pakai kata apa? Aroaita. Cara jenengan sepundi, rai-rai kayak kula niku saene sepundi. Saene buak tapi kan maksudnya iki rawi diulang-ulangi dari pertama langsung selonang-selonang muni dulani utawa akhbirni, paham nggih? Suwe-suwe ra dadi atika. Aroaita. Aroaita cara Jawa ngeten, Pak. Niku ya ngapunten cara kula tesih derek ngaos jenengan sepundi. Dan kula pun wanen pun meh mati. Wis ora apa-apa. Ngaji ora ono batese. Masa kowe sesuk mati ngaji ora apa-apa. Lah iku wis lebih beretika, aroaita napa?
Jadi ini kelebihannya rawi-rawi dulu.